Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadhihi niyah hadrati Nyai Hajjah Syurifah hadrati ruhi Mas Agus Haryanto Al-Hajj. Al-Fatihah. Amanah Fatihah kagem sederek ingkang wakaf panggenan ingkang panjenengan panggeni, yang bersangkutan boten pikantuk dipun sebat asmanipun. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-afuwul ghafur, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu habibun syakur. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad syafi'ina yauman nusyur wa ala alihi wa ashabihi madamatil layali wal ayami wad duhur. Amma ba'd. Sadatal masyayikh ulama anal qurama wa bimuqaddamatihim Sayyidi Syekh panjenenganipun Simbah Kiai Haji Mastuki Abdurrahman Al-Hafidh soho ibu nyai Sayyidi Syekh panjenenganipun Simbah Kiai Haji Mahyan Ahmad saking kota Purwodadi, Jawa Tengah, ingkang sampun pinarak wonten ngarsa panjenengan ingkang kawula mulyakaken. Sayyidi Syekh panjenenganipun Romo Kiai Haji Nurul Huda, Sayyidi Syekh panjenenganipun Romo Kiai Haji Harith Munawir, langkung-langkung muassis sekaligus pengasuh pondok pesantren Raudhatu Tahfidil Quran 2 panjenenganipun Sayyidil Akh Kiai Haji Nur Raihan Ahmad soho ibu nyai lan keluarga pondok pesantren soho para kiai lintu ingkang kula mboten saged nyebat asma setunggal-setunggalipun ingkang kawula mulyakaken. Pejabat pemerintah yang berkenan hadir, panjenenganipun Bapak Sekcam Kecamatan Perak, sederek kawula panjenenganipun PJ Kepala Desa ingkang sampun latihan pidato. Kula nak ningali pejabat ceramai titik
terus ngaku rada ndredeg ngoten niku seweneng. Hari ini yang dibutuhkan rakyat bukan pejabat yang bisa bicara, tapi hari ini adalah yang dibutuhkan rakyat pejabat yang banyak kerja. Lah PJ kepala desa ini termasuk kategori kedua sekaligus anjane gak iso pidato. Yang saya muliakan para big boss, wonten ngarsanipun panjenengan Gus Suud, wonten Abah Haji Basyarudin, wonten Abah Haji Zunarto, tidak ketinggalan Ibu Kapolsek. Ibu Kapolsek ingkang pundi? Mboten rawuh. Nggih. Ibu Kapolsek Kecamatan Perak, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pangapunten Mbah Yai Mahyan, niki rutinan kula sampun kirang langkung 12 tahun. Kula minggah niki ndamel pemanasan sak panjenenganipun mangki. Hadirin, kula wau dalu ngaos kirang langkung ingkang rawuh 760-an putri sedoyo ngagem masker. Tak rasak-rasakno kula ngaji ora ana ngarepe wong, tapi teng ngarepe pindang ketip-ketip ketok mripate tok. Hingga mboten saged mbedakaken iki ayu apa elek. Lah ngoten niku sing rumangsa elek, alhamdulillah elekku ketutupan. Ibu hadirin, masker niku menurut dawuhipun Pak Camat itu taat dengan protap kesehatan. Tapi perlu panjenengan garis bawahi bahwa yang bisa menghilangkan corona itu hanya Allah. Masker panjenengan ingkang agem itu tidak bisa dibuat jaminan, mboten saged. Yang bisa dibuat jaminan cuma 21 sertifikat, loro BPKB. Betul nggih? Tapi ikhtiar dohir panjenengan wajib ngages masker. Kula badhe bidal mriki ditelepon kalih sederek kula namine Nikita Mirzani. Ora pati percaya wong-wonge. Nikita Mirzani telepon. 1, kapan corona berakhir? 2, carane ngilangno corona. Kula jawab, ada sebuah kitab karangannya ulama besar asmanipun An-Nawadir, pengarangnya adalah Syekh Sihabuddin bin Salamah Al-Qalyubi. Di sana ada sebuah rumus untuk menghilangkan semua bala, untuk menghilangkan semua wabah, cuma satu: syukur kehadirat Allah. An-ni'matu idza syukirat qarat wa idza kufirat farrat. Nikmat itu jika disyukuri maka akan menetap, tapi jika diingkari nikmat itu akan lari. Allah menurunkan wabah niku macem-macem. Al-Quran sampun isyarah ada makhluk Allah yang tidak bisa diperisani oleh kasat mata. Corona itu setelah di zoom dengan sekian kali zoom, ternyata bentukipun kados mahkota. Mila panjenengan ingkang nate mresani mobil produk Toyota itu ada yang merek Crown, itu logonya, lambangnya seperti mahkota.
Maka corona setelah di zoom berkali-kali ternyata hampir mirip dengan mahkota, maka sebutannya adalah corona. Kalau bales telepon ini kita Mirzani untuk menghilangkan wabah corona, satu syukur. Milo Al-Quran nak ngendikan ngeten, wajunudan lam taranga wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Ada junud, prajuritnya Allah yang tidak bisa dikasap mata. Di dalam kitab An-Nawadir niki wonten kisah unik. Enten tiyang wong lanang niki sugih. Cara wong Pakerwaja niku nak ngarani sugih mblegedu. Mobile Pak Belas kabeh gak ana bani. Niki sebelah kanan niki ya, niki big boss. Masya Allah. Dateng mriko dipun sifati dza sarwatin wa malin katsirin, duweni bondo sing boten karu-karuan, bojone ayune boten karu-karuan. Kula pikir-pikir Yai, teng donya niki sing bojone ayu gor telu. Siji pejabat, rata-rata bojone ayu. Loro wong sugih, rata-rata bojone ayu. Telu kiai, niki rata-rata bojone ayu. Mbaye Mahyan niki 2019 kula piye nanggih teng pintu masuk Masjidil Nabawi nggih ya nggih. Garwane wayu. Kula tangleti putrane pinten Yai? Nembe 8. Insyaallah. Kiai putrane 8 jawabe nembe. Jane Yai niku sering sarungan. Sarung niku filsafatnya demokratis, elektis, tur nak nyopot gelis. Mulane jawabane nembe 8. Terus kiai niku setelah disurvei sarungan tapi gak katokan. Mun jenengan takoki sing sarungane rata-rata mboten katokan. Kula mboten ngarani Mbah Yai Mahyan lho ya. Tiang jaler niki garwanipun wayu. Cara Kedirian bojo wayu niku persasat Cinandra, turah rupa turah condro. Mukane bulat telur, pipine nduren sajuring, ketipe ndamar kanginan, gulune ngulan-ngulan, rambute ngandan-ngandan. Bodi nawon kemit, bokonge nangka setugel. Dadi nak ngombe kopi ngoten niku lewat ketok. Masya Allah. Rikala tiang jaler sing sugih sing bojone ayu niku nembe dahar rawuh. Dahar ngangge ulam dajajah masywiyah. Allahumma sholli ala Muhammad. Iklan. Piyantun jaler sing garwane ayu niku nembe dahar. Disebat datang kitab An-Nawadir kalangan ulama besar Syekh Syihabuddin bin Salama Al-Qalyubi nembe dahar ngagem ulam dajajah masywiyah dumadaan. Niki wonten pengemis ingkang rawuh. Pengemis ingkang rawuh niki ganggu kenikmatan tiang jaler menika anggen dahar. Apa yang dilakukan tiang jaler? Memerintahkan istrinipun kapurih mengusir
pengemis menika. Akhiripun sak sampunipun usir, pengemis menika medal saking dalemipun. Mboten dangu hadirin, suami istri menika pegatan. Datang kitab mboten disebab-sebab musababipun kenapa bisa pegatan, tapi yang jelas keranten sing jaler medit. Ternyata dokter angkat tangan nek ana pasien sing duwe penyakit keranten ayu hadirin. Tiang putri niki enggal laku sak sampunipun telas iddahipun. Dipun rabi tiang jaler sing sugihipun sami. Dados niki pun berumah tangga yang kedua. Delalai sami, remenanipun dahar ugi sami. Pun berumah tangga ingkang kaping kalih garwa ingkang enggal. Delalai dahar ngagem ulam dajjajah masywiyah, ayam janggu ingkang dipun panggang. Dumadaan wonten tiang ingkang nyuwun. Apa yang dilakukan suami kedua? Dia memerintahkan istri, tolong ayam yang kita makan kasihkan semua kepada pengemis niki. Masya Allah, seperti wong lanang pagerwojo dibaringaken sedoyo. Rikolot piantun putri garwanipun tiang sugih ingkang kapung kalih menika niki beto ulam jago menika dipun aturaken pengemis, dumadaan jatuh kaget melayu dateng kakungipun, ana apa dik? Jawabipun, ternyata pengemis niki wau bojo kula mantan. Sing bojo kedua cerita, nak sing ngemis iki mau mantanmu, sing ngemis mbiyen kuwi aku. Paham nggih? Panjenengan nak paham mantuk-mantuk nyenengno kula, tapi nak mantuk kudu balik. Sebab nak ngantuk mboten balik niku mboten paham, tapi namine Allahumma sholli ala Muhammad. Mila syukur itu aji-aji yang sangat luar biasa. Isyarah Al-Quran kalau wau wajunudan lam taranga wa kana Allahu bima ta'manuna basira. Hadirin nomor kali niki kholipun Mbah Nyai Syurifah ingkang kaping selangkung. Kulo tak matur setunggalipun dawuh. Wonten Quran niki wonten surat. Surat menika nilai popularitas, nilai elektabilitasnya tinggi. Keranten yang mendemonstrasikan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khusus kagem para kiai kedah dipun teliti. Dateng tafsir Jalalain, Jalalain dudu jalan lain. Tafsir Jalalain, pengarang tafsir Jalalain itu dua. Yang pertama adalah Syekh Jalaluddin Al-Mahalli, nomor kali Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Syekh Jalaluddin Al-Mahalli menika gurunipun Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Syekh Jalaluddin Al-Mahalli menika ngarang tafsir Jalalain milai surat Al-Isra dumugi surat minal jinnati wan nas nembe dipun milai saking suratil Fatihah. Panjenenganipun wafat, dipun lajengaken kalian muridipun ingkang asma Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Konco-konco pesantren sekilas melihat tafsir ini seperti bukan kerja dua akademis, karena lafadznya sama, penafsirannya sama, diktifnya, penggunaan lafadznya sama. Ternyata Syekh Jalaluddin As-Suyuti paham selera gurunipun. Dateng tafsir Jalalain niki wonten dawuh ngeten,
suratul Yasin suratul Makkiyah illa ayata 45. Niku sing salah. Niki sing biasa mbalah tafsir atos-atos. Tafsir Jalalain ingkang nyebat surat Yasin menika turunipun dateng Mekkah saderengipun Kanjeng Nabi hijrah, kecuali ayat 45. Sasampunipun kula teliti dateng tafsir-tafsir klasik, ternyata ingkang leres 47. Sebab 45 niku unine ngeten, wa idza qila lakumut taqu ma baina aydikum. Ingkang 47 menika wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah. Cocok menawi menika turunipun dateng Madinah, sebab hanya di Madinah perintah sedekah. Nomor kali menurut tafsir Al-Qurtubi wonten kalih yang tidak turun di Makkiyah, yakni ayat inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Sababun nuzul ayat ini berkenaan dengan Bani Salamah dari sahabat Ansor. Allahumma sholli ala Muhammad. Syekh Jalaluddin As-Suyuti ini murid paling kerennya Syekh Jalaluddin Al-Mahalli. Menika kagungan kitab agung 18 jilid. Kula tumbas pasaran kali Mbah Yai Mahyan. Niku asmanipun Ad-Durru Al-Mansur fi Tafsiril Ma'thur Lis-Suyuti. Imam Suyuti menika kagungan kitab malih ingkang damel pedoman perguruan tinggi umat Islam, inggih menika Al-Itqan fi Ulumil Quran. Dateng mriko dipun sebat Imam Suyuti lahir dateng Mesir, menawi dipun hitung kalian Masehi sekitar 1445 Masehi, wafatipun 1505 Masehi. Menawi dipun hitung kalian kalender Hijriyah, panjenenganipun lahir 849 Hijriyah, kapundhutipun 911 Hijriyah. Imam Suyuti ndawuhaken, kenapa surat Yasin itu begitu populer? Setunggal, baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam anggen mendemonstrasikan surat Yasin begitu hebat, sampai ulama-ulama Nahdliyin, masyarakat Nahdliyin sing boten sengaja ngapalno Yasin, alhamdulillah melo apa rawuh tahlilan dimulai sare berkat teko tangi, tapi ndelalai nggih apal Yasin. Kanjeng Nabi dawuhipun ngeten, manzaro, siapa orang yang berziarah qabra walidayhi au ahadihima fi kulli jum'atin, siapa orang yang berziarah makamnya, berziarah kuburannya orang tua dua-duanya, au ahadihima, atau salah satunya orang tua hari Jumat, berarti binjing hadirin, faqara'a surata Yasin, kemudian baca surat Yasin indal qabri, ghafarallahu lahu bi'addati kulli harfin minha, maka orang tua kita akan diampuni Allah sebanyak huruf dalam surat Yasin. Kula itung badhe budal mriki wau, surat Yasin niki hurufe 3028 huruf. Bu, nate ngitung catetan bon niku sing cepet pikun Bu. Mila menawi dalam muqaddimah surat Yasin, surat Yasin niku surat ingkang kaping 36, lajeng turunipun nuzulipun niki ingkang kaping 41. Kalimatipun niku 733 kata, hurufipun 3608 huruf surat Yasin. Sinten tiyang ingkang maos surat Yasin
tiang sepahipun dipun sepunten dateng Allah sebanyak huruf surat Yasin. Allahumma sholli ala Muhammad. Menika ingkang sampun kapundhut, menawi kula kalih panjenengan tiang sepah dereng kapundhut, menika hadisipun Kanjeng Nabi ugi sahih marfu, ma min mayyitin yukra'u indahu Yasin. Ada orang sakaratul maut dibacakan surat Yasin, illa hawwanallahu alaihi, kecuali diberikan fasilitas Allah cabute nyawa gampang. Alhamdulillah. Bon niki terkait dengan tiang mati. Kula niku Mbah Yai Mas Duki menawi haflahipun Mbah Yai Muhsin Tertek Semanding Al-Hafid niku sering diundang. Ada satu pengalaman, Mbah Yai Muhsin niku tamu ribuan, menawi dahar niku baskome namung setunggal. Subhanallah, cekap. Wangsul tiang mlebet niku mundhut sekul niku cekap. Kula namung batin. Akhiripun beberapa kali pertemuan kula tangklet dateng Mbah Yai Muhsin saderengipun kapundhut, Yai kula ningali tamu kathah sementen baskome kok mboten telas-telas segone. Niki nopo sirinipun? Akhiripun kula diundang teng kamar. Mbah Yai Muhsin dawuh, wong arep mantu, wong arep yasinan, wong arep duwe khol, segone titik tapi ribuan cukup iki wacanen. Nah niki tulung jenengan catet. Betopen mau tuntut buntet Bu? Betopen mboten? Bapake betopen? Beto, nggih. Ting mriku niku ternyata Mbah Yai dawuh ngeten. Beras. Cara wong Jawa nak ngarani daringan. Leres nggih? Nah, tebu ireng niku rada kota nak ngarani kosmos. Sakarep sing nyekel mik aku kok. Daringan beras menika saderengipun dipun waos, saderengipun dipun masak niki kapurih maosaken surat Yasin. Dateng mrika wonten argumentasi hadis yang luar biasa. Mangqara'a surat Yasin inda ta'amin. Siapa orang yang membaca Yasin di sampingnya logistik, khaufa qillatahu, sing sahibul bait sing kagungan dalem niku khawatir mboten cekap, kafahu, maka akan dicukupkan oleh Allah Subhanahu wa taala tergantung tamu ingkang rawuh pinten. Mila panjenengan badhe tindak ting peken dompet panjenengan sawang yasinono. Nah, insyaallah pancet. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun hadirin niki pengantar Mbah Yai Mahyan tentang hebatnya surat Yasin untuk ahli kubur sekaligus untuk kula panjenengan kecekapan dunia akhirat. Sing terakhir para rawuh, kula nerusaken ngaos dateng Masjid Pak Jenderal Muldoko Ahad kala wingi. Dereng tuntas keranten miki niku mboten pas. Lho sing guyu pengalaman kala wingi. Wonten setunggalipun kitab Al-Manhajus Sawi Syarhu Usuli Thariqatis Sada Ali Ba'lawi, menika karangan ulama agung inggih menika Al-Habib Zain bin Ibrahim As-Smith. Wonten mriku wonten dawuh ngeten, innas sholata, sesungguhnya bersolawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bersolawat kepada Kanjeng Nabi, ma tahtaju ila syaihin wala hudurin. Bersolawat kepada Kanjeng Nabi tidak butuh guru. Khusus solawat mboten usah golek ijazah. Wala hudurin, dan tidak perlu hadir dalam hati. Bahkan yang lebih ekstrim di kitab itu, ma yubtiluha arya wala ghairuh. Bersolawat kepada Kanjeng Nabi kok panjenengan pamer. Bersolawat kepada Kanjeng Nabi panjenengan ria, pahalanya tetap
tidak batal. Alasannya setunggal, lisururil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keranten ngremenaken Kanjeng Nabi. Alasan kedua, illatul hukminya, li anna sholata ala nabi, karena bersolat kau Kanjeng Nabi, fariha minhu, Kanjeng Nabi remen. Wa thawabu far'in nabi ma yu'adiluhu syai'un, menggembirakan hadrati Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki ganjarane tidak ada satupun yang membandingi. Mila kanca-kanca sing selawat Kanjeng Nabi suarane enak kok pamer mergo ana calon mertua, saya ACC terusno, tidak masalah karena dijamin oleh kitab, yakni Al-Manhajus Sawi Syarh Usuli Thariqatis Sada Ali Ba'lawi. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing terakhir kula cerita, tapi niki mboten teng ngemplak yai, judule cerita nih mangke nak ngapusi ketok. Niki teng daerah Libanon. Libanon niku Kertosono Ngulon. Datang Libanon niku kalau merayakan peringatan dzikra haflati dzikra maulidi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku betom senapan yai. Jadi tembakan der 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 der. Lah wong ngemplak gak duwe tembak akhirnya diganti mercon. Ternyata setelah tembakan niki dilepas, ada non muslim itu yang ikut menyaksikan perayaan itu dari loteng, dari rumahnya tingkat. Subhanallah, ternyata ada peluru yang nyasar kepada anaknya yang masih balita. Setelah berlumuran darah, anak ini dibawa ke rumah sakit Libanon. Ternyata dokter angkat tangan dibawa ke rumah sakit Amerika. Hadirin, setelah itu ternyata tim dokter itu menyatakan bahwa ini nggak bisa diselamatkan. Di dalam ruangan ICU, ibunya ini di luar kaca. Apa yang dilakukan? Menghujat, mencela hadrati Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan perkataan begini, "Hai Muhammad, umatmu merayakan kelahiranmu, tapi korbannya adalah anakku. Di mana tanggung jawabmu?" Dumadaan hadirin, ketika ibu ini ngamuk, dokter ini medal sedoyo. Ternyata bocah sing koma niki memanggil-manggil ibunya, "Ya ummi aghliki," tutup pintunya. "Muhammad, Muhammad, Muhammad." Ibu ini mboten paham. Anakku nyeluki sapa? Kon nutup pintu nih, "Muhammad, Muhammad." Ternyata seluruh dokter dan ibu mlebet. Subhanallah, luka yang ada peluru ini bersih, tidak ada luka dan sembuh sebagaimana belum kena tembakan. Kanjeng Nabi rawuh. Milo hadirin, Ibni Abbas yang pernah didoakan oleh hadrati Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil." Ibni Abbas adalah mufassir klasik pertama yang didoakan Kanjeng Nabi. Niku dawuhipun ngeten, umat Islam punya perisai dua. Yang pertama adalah solawat faqat madho. Yang pertama adalah Kanjeng Nabi faqat madho, ngapunten. Yang kedua adalah istighfar wa huwa baqin ila yaumil qiyamah. Mila panjenengan kepingin kerawan hadrati Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perbanyak baca solawat. Kepingin selamat, bacalah solawat digabung dengan istighfar. Maka nasnya Quran jelas, wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Santri sing paham, liyu'adziba itu kata kerja, fi'il mudhari' disambung lamul juhud.
berarti nak fi'il mudhari' kata kerja, dia punya zaman. Rasulullah secara hakikat tidak meninggal dunia, bahasa sopannya intaqala ila rafiqil a'la. Maka banyak orang-orang yang ketemu mimpi Kanjeng Nabi. Kula salim kalih Mbah Yai Mubashir Mudir Al-Hafid niku salim niku ambune mboten kados aroma di dunia. Maka kalau ada kiai siapapun ngomong kepanggih Kanjeng Nabi, maaf, bohong. Ketemu Kanjeng Nabi dalam mimpi, gak mungkin orang ini kuat untuk bercerita, pasti dia diam. Kalau mimpi ketemu Kanjeng Nabi demi Allah kebenaran, tapi mimpi ketemu Allah demi Allah kepalsuan. Paham nggih? Jadi nek wong ngemplak kok ngaku dhek wali, salat Jumat nyang ndukure godhong, tulung aranana kuwi wali codot. Paham nggih? Jumatane nanti teng Mekah ngapusi. Wali yang tampak adalah tegakkan syariat, khawarik itu pilihanipun Allah Subhanahu wa taala. Hadirin niki pemanasan saderengipun Mbah Yai Mahyan minggah. Kula rutinan mriki pun dangu niki Mbah Yai Nur namung paring kesempatan supados istiqomah. Kula nyuwun pangapunten ingkang kathah zahiron wa batinan. Nyuwun pangapunten ingkang kathah. Mbah Yai ngaos mriki niku biasane sampai jam 1:30. Nah, monggo panjenengan tanekaken bebas mriki, bebas corona. Nyuwun pangapunten ingkang kathah zahiran wa batinan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.